Misalnya berarti istri ngeterne my PE gitu. Golek baju apa Mir? Selono pendek-pendek iki mbuh nang endi? Nang toko Jabalakat Sentir. Iki iki ndek enek. Mosok ireng kayak ora tau salin loh. Gitu. Kilo. Gede. Rasa sualan kayak gini atau ya manuk saipet ae dadak suwali bareng. Arepe bodo mipik ra bodo no jane tuku no gini yo. Nggih sarung lho. Nggih sarung. Ya kuwi. Lah kan enek bendrate ditaleni kencang rafia kan ya kenek to. Apa tali-tali debok. Kan enek ukurane. Jembrengen. No, you gondelangan ini. Agak mundur. Gue golekkan ya. Iki nomormu piro? L. 30. 35. 40. 39. Mak 39 cung kadung 40. Lah iki size wong gedhi. Iki 31. 31 semene. Harganya oke. Sakmene iki 31. Monggo semene. Apa aku nganu ya bodoh guys soal ngene iki penak ya ndek. Tapi mosok ngene iki weh. Sik ya. Bentar dulu. Cari. Aduh kontok. Maaf saudara, saudari. Iki lek nyapit iki oh ngene. Belajar bakul baju. Model iki ngene. Oh. Sik. Gue golekkan dulu. 36. Wes senengane sing iki 31. Wes seneng sak akeh ngene iki ya. Mosok ngene iki. Mosok iki telu ki lho rada gedhi. Iki kan enek kolore. Kena dipincuk. Iki kan koloran ngene, kuwi kan enggak toh? Oke lah. Golek suwal ki kowe setengah jam dhewe. Ya gak apa-apa sih. Saya. Engko lek ra tak golekne ngono nunuk. Pokoke wong lanang ki nunuk melebihi lamanya melebihi aku. Yes. Yes toh. Awas we mundur-mundur mbake cantik mau unduri. Lo demen dia nggak demen. Tapi ora enak ya gudi kabeh lo. Oke, kita agak mundur-mundur ke sini. Iki wong main tangsang.
telu limo, telu siji, telu telu, gak ono. Telu loro, oke. Hah? Ora sedeng no telu loro, sedeng ding. Gegeden. Lah aku kan bokonge gede. Yo, 29. Telu papat. Telu limo. 30, Mbak. Yang model ini ada 30. 3 ke atas. Iki 30. yang model apa? Nek sing Mbak. Golek. Tapi iki enek kok. Mosok kowe sualan sakmen iki? Mau nggih ya rada dhuwur ngene. Hah? Ah iya. Oh. Urung tak itu. Dawa sekali ya. Iki lho ketoke dawa. Yo kan? Heeh. Agak tapi anune titik mir. Rumah saku nggak cocok weh. Agak sini ya. Belum. Agak sana. Iki rumah sak iki kurang dawa lagi. 29 muat. Malah 28. Mungkin telu loro mir. Sek golek warna liya. Ireng kowe iki kaya ora tau ganti yo. Karena kowe iki malas. Sangat malas sekali. Iki sakjane enek diklumbruk-klumbruk nih karo orang. Telu enam, telu lima, telu enam. Jane sing modelan ngene iki lho apik iki. Ya kan? Tapi ini beda di Mbak emang. Mana Mbaknya? Iki lho sing saiki sak jenise. Berarti wong kene iki kurus-kurus hingga entek modelan ngene iki. 36 gini ya we. Moh. Endi petugasnya? Urung tak? Kita beli baju ini kat mambingi golek suwal jan